Assalamualaikum Bapak Ibu ingkang kula hormati. Alhamdulillah awit rahmat lan nikmat saking Gusti Allah, kita sedaya saged rawuh teng acara lamaran putri Bapak Tono. Kula selaku pranatacara ingkang badhe mandu acara lamaran. Bapak Ibu teng dinten ingkang bahagia niki, acara berbahagia dinten niki, isinkan kula badhe maosaken susunan acara. Setunggal pembukaan, kalih acara serah terima saking kedua keluargi, 3 simbolis tukar cincin, sekawan waosan ayat suci Al-Quran, gangsal doa, 6 penutup. Bapak Ibu sedaya, mboten terasa acara lamaran Bapak Tono dinten niki sampun dugi teng bagian penutup. Mugi-mugi diparingi kelancaran dugi dinten pernikahan. Amin. Monggo sareng-sareng kita sedaya maos bacaan alhamdulillah. Kula selaku pranatacara nyuwun pangampunten menawi wonten tutur kata ingkang kurang berkenan teng Bapak Ibu sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.